metune parek esuk. Ya ora apa-apa. Lagi iki lho, Lagene. metu parek esuk. Wih, Wih piye? iki ngarepe dibosting. Bosting piye? Shooting bosting. Iya disoteng. Sesuk dilebokno keset. Kaset. Kaset. Bok kaset kaset. Iya kaset. Terus sesuk disetel. Disetel. Disetel nyuk munyuk. Hah? Disetel kok setel. Iya bener cangkem memiku Wahdi apa? Lah iya. Disetel Disetel kok setel. Kuwe piye setelen? ning kangtup. Hah? Ning kangtup. Kok kangtup? Iku lho sing dibiasane YouTube nyok. Iku YouTube goblok. YouTube lah lanang ki sing nyoteng lanang kok YouTube kan beda. Heeh ya. Ki lanang lho. Kowe kangtup ya. Kangtup ah. Sesuk nek ngono aja melu Kang. Hah? Genti ae YouTube ya. Ben tanggo delok-delokan. Karepe dhewe. Iki syutinge takoki syutinge apa? Kowe gak roh syuting iki. Aku ora roh. Wong kancane dhewe ora roh. Sopo lek? Ketoke tenanan. Tak kentas lho. Ora roh kowe. RHS. Rahasia. Syuting ada rahasia. Ora roh kowe. Iki rahasia. Lho syutinge apa lek kok dirahasiakno? Nggih Mas ya, RHS ya. RHS video shooting. Oh, Iki mereke sing kondang RHS. kalau kok syuting iki lho. Tak kira iki mau tak takoki syutinge rahasia ngono. Gene mati terus Wis to, wedi karo aku. Kok nek mikir mati kowe sing tak pateni? Hah? Kowe sing tak pateni. Aku ora kesusu mati nek kowe mbok disiki ya disikono kono. Heh? Ora kesusu. Nek gak apa-apa nek ancene jodoh rezeki pati kowe wis tinakdir. Nek aku dhisik kan ya ora apa-apa. Sesuk tapi aku pesenku. Pesenem piye Mas? Sesuk nek 3 dina ya bancaki. Ya tetep wong kanca. 3 dina tetep tak bancaki Mas. Terus 7 dina ya aku bancaki lho lah. Aja kuwatir 7 dina ya tak bancaki. Terus nek 40 dina gak usah bancaki. Ya tak bancaki ya Mas. Ora usah kesuwen. Kok ora usah piye? Kowe nusul ae. Hah? Nusul. Mbok kan mati? Lho mati lah wis ah. Ora iso Ora ngono kok mati. ngalep temen karo kancane mati iki lho. Kowe seumur hidup kok. Lho KTP kok seumur hidup? KTP ku tulisane apa? Seumur hidup. KTP gaweane sapa, Mas? Ku sing dhuwur. Sing dhuwur sapa? Allah Subhanahu wa taala. Lah goblok KTP kok sing gawe Subhanahu wa taala. Lah sapa? KTP umume sing gawe pemerintah. Ning nak umur kan sing gawe Gusti Allah. Gusti Allah. Lah iya mulakno aja gaman-gaman. Iya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe dadi kowe lan aku ning kene ya tetep menghibur. Ya Tapi menghibur ya Mas kok. aja lali karo Gustine. Lho, mboten le Mas. Wong aku sore mang yo nintang-ninting ning kene. Goleki masjid mubeng ora ana, aku bingung. Lho goblokem ku lho. Ning pengkol kene mang lho Mas. Lah lor iku ya masjid. Wayah ngisa karepku ape ngisa. Lor iki ya masjid. Endi? Lah lor mau mbok liwati? Ya iya masjid. Mubeng. Ora. Lah iya ora. Lah kidul. Masjid. Lah iya. Lah ya mubeng. Ora. Lah iya wong aku goleki masjid mubeng ae ora nemokno kok iso. Arep ngisa. Masjid kok mubeng karepem piye? Lah piye? Lho masjid ya tengok-tengok along. Ngono aku golek masjid mubeng. Terae kowe ora niat salat kok. Ya ora kok ora niat Mas. Ya aku iki salat ya 5 waktu full. Wih, Full. pul Ratno gange. Blas. 5 waktu pul. Pul. Saiki ya upama kowe kaya piyai kene warga Bengkol netepi kewajiban ning sawah. Iya. Wah, iki apa jenenge rumah-rumah bako. Heeh. Blojet, Blojet. keringetem derodosan. Ning sawah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus kowe piye? Hah? Terus kowe piye? Ngene ku ya terus salat wong aku krungu andan. Goblok. Hah? Goblok. Lho kok iso goblok? Lho mulai adus dhisik Mas. Ora adus dhisik sampean kan rusak kabeh. Najise sik kantil kabeh. Barang terus
Lah tetep ya adus. Lah Adus. bar adus terus apa? Hah? Terus Ya- apa? Ya salat. Cah iki bento. Lho kok bento? Ora andukan. Iya ya. Saiki piye saiki? Ya andukan Mas. Lah iya. Ya andukan kok. Ora nak andukan kan banyune nyempres kabeh ngene lah. Oh, jenenge barados tetep andukan oh Mas kok. Lah bar andukan terus Ya salat. goblok. Ya kok goblok. Lah syarat sah sae salat kudune ana wudhu lho Mas. Ya, iya. Sampeyan ora wudhu ora sah. Wundu sik ya. Ya wudhu. Oh iya kudune wundu sik Mas ya. Iya. Bener kowe timbang edan Mas. Lah bar wudhu? Hah? Bar wudhu? Ya salat. Goblok. Kok goblok iki? Lho goblok mungkin mbok entek-entekno Mas. Saiki piye saiki sik? Loh, nek sing ape salat bar wudhu kan kudune niat dhisik. Niat dhisik. Lho takok iki lho ibuke ka. Hah? Ngagem hijab iki lho. Ngagem hijab iki lho tetep wudhu dhisik ku nggih. Nggih, Bu. Tetep niat dhisik nggih. Nggih. Nek mboten niat mboten Mboten Ah, sah. mboten sah. Berarti nek wudu iku nganggo niat ya, Mas. lho nganggo niat ta. Niate piye, Mas? Lho, ki gak iso Ora niat ora iso, wudhu. ora iso. Nawaitul wudu'a. Wudu B, wudu C, wudu D. Aku nak rasakno dagelan iki ku tak petelno. Lah, aku kira mudeng lho, Mas. Aku iki takok. Iku jenenge niat Mas ora kok ABCD. Sing salat ku ABCD ta piye? Lah kepiye sing bener? Nawaitul wudu alirofil hadasil asgori fardhu lillahi ta'ala. Utekem kok mletik le, Mas. Kok ora mletik dek iki bar diakar-akar pitik kok Mas. Wong kok ya kemaki. Lagi iso ngono ae. Kowe iku lho kalah karo manuk, Mas. Lah kok kalah karo manuk? Manuk Islam kok. Kowe ya lagi iso ngono ae kemaki. Manuk kok iso? Manuk iku lho ndek agama, Mas. Manuk kok ndek agama, manuk iku mibertok lho, Dik. Ya ora iso. Manuk ndek agama. Kowe apa agama pula Islam KTP tok nyoro lele. Lho, manuk kok ndek agama iku manuk apa? Loh, kira roh. Manuk Islam mbek Kristen. Manuk kok Islam mbek Kristen? Lah kan ndek agama. Ora roh kowe pucet kowe. Bingung kowe. Saya tak urus. Sing tegese manuk Islam ku manuk sing piye? Manuk Islam. Heeh. Kowe roh mbret. Empret. Iku mbret kaji. Gak ya Islam. Iya ya. Kayak dene menungso nindakake kaji kayak kaji. musim iki ya, kayak dek ini sing lagi dolunga. Iku jenenge manuk Islam. Manuk Islam. Lah nek sing Kristen, Kristen. Kowe roh manuk gereja. Kowe nek minggu ning gereja lah. lapo ning gereja Jare dodol es ngono. ora dudu dodol es Mas, ijol sandal. Ngono Rasakno bangga. ae. Wong kok ora tata. Ora tata gene. Ning gak apa-apa alhamdulillah sementing isa ditenggani Ibu. Alhamdulillah Mas. Leng saiki tanduran ning kene wis alhamdulillah ket kidul sampai mengalor Lho, tanaman bako, tanaman sampai sembarang degah. Ngematno tanduran. Lo tetep nek perjalanan kan tetep menikmati alam sekitar to Mas. Panenane piyai pengkol niku napa? Ning ya aku ya mau kalah karo piyai pengkol. Lah kok mau kalah karo Najan piyai tandurane pengkol? lemu-lemu aku ya mau kalah Mas. Aku ning omah raketang iki ngetoprak mergaweku. Ning omah tak sambitani nek aku Mas. Aku ngene-ngene lah ya mlepuk. Rupam kok tutuk luku atek tangeni barang. Tutuk luku piye? Ngene-ngene lah taniku ya kondang lho Mas. Tani kondang tani apa? Ning omah aku ciraku Mas. Wetelo tak keteki. Sakilan-sakilan tak ceblokno. 3 wulan gedene ngantek 8 wulan tak babut. Iku telane sak gerdu-gerdu lele. Mlepok. Wis mlepuk tenan iki kasunyatan. Gedene 3 sasi sampai 8 wulan. Iki wayahe panen tak bedol. Iku telane sak gerdu-gerdu. Sangare leh. Ya sangar ada wong cah kene kok. Sukses berarti kowe. Ya sukses. Ning alhamdulillah ora kowe tok sing sukses. Lah Aku ndek iki nglamar pergawean ning kono, Mas. kowe Dadi pemborong. kowe ya mergawe. Ya mergawe ya Mergawe apa, Mas? ning perusahaan gerabah. Dadi ning perusahaan graban.
Gawe apa ae, Mas? Wah ya ana sotil, Sotil. ana erok, ana dandang, ana sembarang dengah, ana wajan. Ngono kok rambut jak aku, Mas. Hah? Rambut jak. Alah kowe wis dadi pengusaha kok. Dadi ana sotil, ana Kowe wajan. wis dadi petani sing wis sukses gak usah aku tak sing dadi pengusaha. Ora ngono nek banggal Mas. Lho iki entuk pesenan ning sembarang ora pesenan. Pesenan apa iku? Wajan, Mas. Hah? Wajan. Wajan. Heeh. Wajan siji nggo apa le, Mas? Lho, wajan siji ora sedengah wajan lho, Mas. Pesenane ambane sak alun-alun Rembang. Wajan iku ambane sak alun-alun Rembang. Heeh. Ah, mokal. Ah, mokil. Ana wajan ambane sak alun-alun iku lho. Wajan sak alun-alun iku nggo apa? Wong ambane wajan sampe sak alun-alun iku. Nggo iki lho mau goreng telom sing segedene sak gerdu-gerdu. Hah? Nggo goreng telom sing segedene sak gerdu-gerdu. Males iki, Mang. Lah nek ra males gene umum piye telo nek gedene sak gerdu? Ya umum lho mosong tela-telaku dhewe kok. Lah iki ya ben wajan-wajanku dhewe. Ngono malesan. Nek ra males gene. Anggetem ra trima. Ora trimo aku. Lah karo aku. Mau kalah. Wong ring Lho tetep aku ya mau kalah, kowe ya padha kurune. Lah kowe ngejak bedhekan. Bedhekan lalah. Ha ya wis subuh-subuh lah bedhekan. Kena iso bedhek aku. Odang kowe. Oh, apa iki? Tak bedheki, Mas. Lah bedhek ana. Diencepno. Gedek-gedek. Dijabut tenger-tenger. Apa ayo? Saiki pajar-pajar kok ngejak saru. Saru piye leh? Iki bedhekan kok saru. Diencepno. Gedek-gedek. Gedek-gedek. Dijabut Dijabut. tenger-tenger. Tenger. Ayo, apa? Lho iki diguyu panjak itu lho saru. Jadi kok Jare sapa saru kok? Ora ana saru. Ning kene iki dilarang purna. dilarang purna. Apa ya? Pucet kowe. Apa lelok? Hah? Aku pikiranku Pikiranmu ku ket awan zong. Mikir telotok kowe iku. Krungu kowe. apa jari? Mbah. Kowe kudu main bosok padha ae kok. Ayo roh apa ora? Ora roh. Ora roh. Diencepno. Heeh. Gedek-gedek. Wih, Dicabut tenger-tenger. Gak roh. apa dek? Goblok. Iku ngono kipas angin. Jajal. Diencepno. Cap. Kipase gedek-gedek. Ngiwonengen. Dijabut-jabut. Mesti tenger-tenger. Tenger. Goblok kowe. Pucet kowe nek bedhakan mbek aku kowe. Aku tapi mau kalah karo kowe gentenan nah. Kowe mau kalah. Ape bedheki apa? Aja mlengak rono ki tak bedheki rono kabeh marani makme kok. Aku so sweet mbek kowe. So sweet ya. Bedhekamu apa ngarah tak eker-ekere? Ki kok koyo pitik. Hah? Ki koyo pitik Lah, eker-eker barang. Wong cah kene ada. Bedhekamu apa ya? Benunu uwireng. Nek dipliek rupane abang. Nek dicekel didudul. Aduh. Syah. Iki ketoke kok purna nemen iki. Lho, jebule sing porno ora aku tok. Kowe ya melok porno. Mah, jorok kowe iki ketoke. Kok jorok gene? Benunuk wir. Benunuke lho. Benunu uwireng. Dipliek rupane abang. Nek didudul. Aw. Kodok. Oh, salah. Mosok kodok ro abene Kodok kebacok. Oh, ya salah duduk. Apa ya? Dah, watu. Lho watu kok metune iki lho. Benunuk ireng. Apa ya? Gudik. Gudiken, rupam gudiken. Aduh, katok aku katok. Oh, salah. Hah? Ora. Katok iku pegel, wis. Pegel. Pegel. Aku ora mudeng basa wetan kok, Gak roh kowe. Gak roh aku, gak roh. Gak roh. Gak roh. Dami obongan. Dami bar diobong. Rupane bar diobong kan tetep rupane ireng. Nek mbok pliek rupane gedine wopone rupane abang. Iya. Mbok demek tanganem kecos mesti kowe muni aduh. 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 Iya ya. Benunu ireng mergo bar diobong. Dipiyak, dipiyak rupane abang mergo isih ana mawane. Didudul. Dudul. Aduh. Iya ya.
Kowe kok Mulane aku mau mbok akali kae. kowe kok pinter. Lo masam. Iso tekem Meletik dingi bar ditotol pitik saiki ra balik-balik. bisa neh. Apa? Saiki kowe tak bedheki. Bahasa Indonesia. Apa bedane saya dan aku? Pucet. Padha, Mas. Ya ora iso. Lah saya yo aku no. Oh, tidak bisa. Ora iso. Saya yo aku no, Ora Mas. iso. Aku ya saya. Oh, tidak bisa. Lah apa bedanya saya dan aku? Gak iso ya. Gak bisa. Kalau saya adalah Master Blolong. Karena kalau aku Wedhus. Diapa-apane ya wedhus Mas kowe. gantengnya ngene mboknya wedhus. Hah? Gantengnya ngene mboknya wedhus. Ganteng apa dagelan kaya cukil untu ngono. Dagelan kok sak biting. Aja nyenyek sak biting, Mas. Sampean ki ngerti piyayi pengkol sing mau nunggoni anake sing gedhi. Endi? Upama sampean ndek bojo ya. Heeh. Sampean wong lanang ndek bojo. Ndek bojo. Sampean milih sing cilik apa sing gedhi kaya sing delok mau? Nah aku ya tetep milih sing dia. Alah goblok. Nah aku goblok ya milih piye? sing cilik Mas. Lah kok iso milih sing cilik? Sing cilik nek digawa dijak resepsinan gandengan. Dicangking ya. Pantes. Pantes. Nek Lah nek gedhi, gudi. iki nggawa buta tanggawa apa? To rumane neh. Upama bodo-bodo, Bodo-bodo. ameh gawe klambi sarimbitan. Klambi sarimbitan. Nek wong kuru, duwe bojo wong wedok kuru, Heeh. tuku klambi tuku kain tetep ngirit. Lah nek gedhi, Nek gede piye, Mas? klambi nganggo kaine 5 meter isih modele njaluk gamis. Iya, Kok ya? ngisor kon dhuwur. 5 meter njaluk gamis. Ngisor dhuwur gembleh-gembleh. Lah iya, mulakno golek bojoku sing cilik. Golek bojo sing cilik. Kaya to, Mbok Wader ngene iku ya, cilik. Endi? Iku ngene. Iku gara-gara Kenapa? mboke pilek no. Ketahuan bae iki lho ning kono terus Ya sehat. alhamdulillah. Muga-muga diparingi sehat wal afiat. Amin. Sedina ning kono Mergo nikmat sehatku sing penting. Heeh. Duit-duit nek ra sehat, duwike nggo berobat tok. Ah. Leres Bu nggih? Nggih, sing penting awak Alhamdulillah. dhewe sehat nggih Bu nggih. Amin. Amin. Karep mancing lah. Adane kok mancing. Iya tetep lah. Bentuk saweran kang wedok-wedok. Alah. Nek menawa subuh-subuh lah, Ya ora iso. atek ra iso gene. Ora omong akeh-akeh lah. Lah Pesene gene. mang piye kok dikai gendeng-gendeng sing penak ngono lho. Lho manut ah. Manut lho arjene ya isih. Lho takoki mbok. Yogane diatur pen. napa? Nyuwun gendeng napa, Bu? Manut. Oh manuk, manuk kudulem kono. Manut are manuk. Lah iya ibuke muni manuk. Manut. Iya, manut. Manut. Diparingi sing enak, Mas. Sing penak, monggo. Monggo napa? Orjene ya ana. Oh iya, engko Paring- Arjun kok terus sing gurinan dikeki nganggo gamelan gak apa-apa. Oh, nganggo gamelan. Diparingi napa, Mas? Mas Ajib isih melek ta wis turu. Ijeh apa kok? Iya, heeh. Tanjung Mas ninggal Tanjung janji. Mas tinggal janji. Nggih, Mas. Iki kripik gedang kripik telo. Eh. Sithik edang nek padha rata. Eh, Iki wis wayahe awak dhewe Ngenteni bendarane. ngenteni darane. Ah. Turuk turuk turuk. Turuk tak tu gendang. Lho sampean ning kono ngamping kok ya tetep tak enteni. Lah Simbah yang ndi? Golek simbahe. Simbah. Oh, alah simbah ning mburi, Mang. Mek rencek le. Kok ora geni mbok apa, Mang? Kok mek rencek. Lah iki lah bae golek ya. Lah iki golek anem kok angel. Simbahe lagi adus. Lan kowe plolok. Ya mergo Simbah iki balung tuwa ora turu ya. Nah, baru wong mripate iki. Mripate ya sipit bae. Ya merem. Ora iso melek plolok kowe ora iso. Ya mergo kula mondol. Nah, ora modal pendolo. Hah.
wedang. Mangke mawon. Kowe. Oh ya wis kowe. Kowe ya apa-apa. Ora ngewuni. Ya sibat dikene wedang. Ben watuke ora. Ya wis kene wedang sik ya Mbah ya. Wis kono jagon karo kakak kuwi. Tahun suwene cerita sing satenane antaraning kowe lan Mintarsih dak singetak. Tenane kowe dituku-tuku dudu putraku, dudu sapa-sapa karo aku. Lah nek kula mboten putu sampeyan. Lajeng kula niku sinten? 20 tahun kakempukur. Nalika aku ana tengahing alas. Aku weruh pawongan kang mondhong jabang bayi. Toleh mrana toleh mrene kaya wong bingung. Ning wusanane uga aku weruh sanalika jabang bayi diglethake. Pawongan kuwi ancang-ancang arep ngidak bayi-bayi arep dipateni. Bayine, Mbak. Tak balang karo watu saka kadoan. Kena wusanane si bayi bisa selamat. Sawising kedadean kuwi si jabang bayi tak gawa bali aku lunga menyang kutha nesihake kedadean gegering Singosari. Nalika Sinun Prabu Anusapati dirangsang dening sedulure dhewe kang jenenge Pangeran Tohjaya njaluk marang kawibawaning Singosari. Nalika kuwi aku keprungu pakabaran lan crita yen to Sinun Prabu Anusapati andarbeni putra kang isih jabang bayi. Tanding kelawan si Tohjaya kang rangsang kawibawane Sinun Prabu Anusapati tumekaning pati. Jabang bayi kang darbe waris ana ing Singosari dipasrahke karo abdine sing jeneng Walutru supaya dipateni ana ing tengah alas. Dadi kowe kuwi putra ratu ing Singosari Ranggawuni. Putrane Prabu Anusapati. Nek kula miturut dongeng lan critaning simbah, kula anak Prabu Anusapati. Merga wong tuwa kula dikrenah dipateni dening liyan. Mongko kula pun ngancik tatananing dewasa. Napa kula oleh, napa kula entuk ajeng dituwa patine wong tuwa kula, Mbak. Kudune pancen kaya ngono ning kabeh kuwi ana cara lan seranane. Lajeng napa syarat tumindak kesusu mundak kesuruh. Lajeng napa syarat-syarananipun? Singosari kawentari lenggan pusaka kang jenenge Kyai Gandring ya Kyai Margapati. Kyai Gandring. Lamun to isih ana pusaka iku bakal jinaga kajayane. Ning lamun to koncatan Kyai Gandring bakal apes jayane kawibawaning Singosari. Nek ngoten sadèrènge kula ngudi tuwuh sedane tiyang sepuh kula. Kula kedah nyolong wontenipun Sumlang Gandring. Bener kaya ngono. Kyai Gandring kudu ning tanganmu luwih. Mbah. Nek pancen sampun genah lan cetha kudune kula nyolong Sumlang Gandring. Monggo kula niku teng Singosari, teng Kutharaja. Aja nganti adik kula Mintarsih niku ngerti. Nek ngerti mengko mundak melu. Ya mula tak sisihake lan kowe kudrit. Kowe aja padha kandha-kandha karo Mintarsih. Oh, nggih. Ya kulo ngonyang Singosari ya. Nggih. Kula nyuwun pamit. Ya ya. Aja kandha-kandha, Trit. Ya. Tak jewer lambemu kowe. Sunani lambem protol.
Wes, tak tinggal dhisik. Mbak, Jenenge putih. Lho, kowe wis metu. Nduk. kok siji loro telu papat. Mau wong papat kok dadi wong telu, Mbah. Kakang Ronggowuni ning ndi? Ning Tegal kok Tegal. Oh, ning Tegal kok iki do ning omah. Putri Ayo. karo Pelalang. Ya kakangmu karepe arep jebol telo. Ah, ngopi dol kok. Mang Ora kok, Mbah. kodok. Nggih. Aku mau krungu nang mburi tak injing sampean ngomong karo Kakang Ronggowuni. Krungu piye, Nduk? Nek Kakang Ronggowuni ki arep lunga ning kutha Goro. Goro. Heeh. Aku tak melu ya, Mbah ya. Ora goro. Ning ndi? Arep ngene. Emang sejawe kodok. Arep golek gori. Ah, ora ono gori. Mang gak oleh kondo-kondone romo. Ora oleh kondo-kondo piye lho. Mang pesene Gobloke. Gobloke. Pesene Kakang Ronggowuni piye mau? Ora oleh kondo-kondo nek lunga ning Singosari. Kondo Ora oleh kondo-kondo nek lunga ning Singosari. Iya dipeseni ngono, Mang. Ngono. Pesene Kakang Ronggowuni ngono. Nogosari. Mbah, Jajan Nogosari arep golek. Tak melu ya, Mbah. Tak melu Kakang Ronggowuni ning Singosari ya, Mbah. Aja. Ngopo arep golek Nogosari kakangmu aja mbugone lambene kuwi. Lambene Lambeme lho kok. iki lho lata. Mau simbah ki njaluk gawekno wedang. Wis tak gawekne kos wedange simbah ning mburi. Heeh. Lah terus ya. Ya kono dadi ombe no, Mbah. Juga pegawe Lah ini? adem ora. Aku tak ning mburi kuwi. Iya, Mbah. Gak oleh kondo-kondo. Tak oleh kondo-kondo nek Kakang Ronggowuni lunga ning Singosari. Ya wis sono simbah tak melu. Ya kan pengen di ngajuh nyoro iki. Kowe kok bento. Tenan ya iya mak iki. Kowe kudu pengen kondo-kondo kok malah kondo. Aku gak kondo lho. Lah piye? Ngomongno iki mang omongane Ronggowuni mang tok. Lah kok kudu pengen kondo? Wis nyoro. Awak dhewe nyoro. Ayo. Teko iki nek. Ora. Kowe kuwi sing ora iso njogo karo rahasia ora. Tapi Wawadi. Bocah wadon kuwi cak dalan-dalan cepak bebayane. Ora. ah nggih nggih. Gini yo nganti aku arep crita karo si Ronggowuni si Mintarsih tak kongkon mengguri. Mergo aku ora kepengin si Mintarsih lunga nututi melu sedulure si Ronggowuni menyang Singosari. Belum katem. Kae men mergo kowe crita keterucut tembung Kowe. ora iso. Niki wis kadung pripun? Ayo kowe sing tanggung jawab. Tanggung jawab lho. Luwo. Masa